Panembah ingkang satuhu kinabekten. Para bapak alim ulama, para bapak yai, bapak haji wajah rinten dalu tansah sinanding lawan kitab suci wahyuning ilahi. Saha luring budi minangka dados pantun kiblating panembah, saha luring budi ingkang pantes dipun beten. Para kadang karang taruna, karang werda ingkang mapan wonten ing laladan dusun Belar, Kecamatan Kebon Sari, Kabupaten Madiun ingkang pantes sinudarsana punapa dene para rawuh kakung swatutri ingkang dahap kalingga murdane kathah. Pirunggan ngaturaken wilujeng rawuh selamat datang YouTuber dari Kabupaten Madiun, Demang TV dan Mas Wawan TV, juga tidak ketinggalan Mas Muhsin TV channel yang belum saya sebutkan ngaturaken wilujeng rawuh. Syekh nugrahane Gusti Kang rumentah wonten ngarsanipun Bapak tuwing Ibu ingkang gameng kersa mboten kados wonten madaning sukon ingkang punika pramila saking punika kula ndherekaken manungku puja asta puji astuti puja puji syukur konjuk wonten ngarsa Gusti Kang Maha Mirah tuwin Maha Asih inggih awit saking kawelasanipun kula dalah panjenengan wonten rekelenggahan dalu prasaja Jumat pagi tanggal 6 Februari malam itu dinten Setu Kliwon 2026 mapan wonten ing Laladan Belar Kebon Sari saperlu kagem panjenengi panjenenganipun Ibu Tuti anggenipun menggih punika pratitesaken adicara buntasaken syukuran 7 wulan utawi tigepan jumbuh kaliyan wigatos sing perlu dawek minangka panjenenganipun mugi rahmat kawilujengan berkahi Gusti mugi kajiwa lan kasarira kunjuk dumateng kula dalajeng ngadika sami. Sanjanging para tamu ingkang subeng kahormatan ingkang salajengipun mugi selawat kuwin salam mugi kunjuk antami katur dumateng junjungan kita jalma limpat mustikane umat ingkang piniji dening Gusti ingkang nyipta jagat menggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita wantu-wantu pitulungan syafaatipun benjang ing dinten yaumul kiamat. Allahumma amin. Sanjanging para tamu ingkang sedaya pakurmatan, kula minangka sesule saking panjenenganipun Bapak Ibu ingkang mengku kersa datang ngatarupan ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggah sugeng bektos kula mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka. Kaping kalih pun kula nyuwun lunturing Syekh Udaya pangaksami bilih wonten madaning reklenggan dalu prasaja. Kula cumantaka marak sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa andika sami inggih amrat anggen kula nuhoni pamundhutipun pepunden kula ingkang piniji nenggih panjenengan Kang Mas Surata nenggih menawa Cambun dekorasi sinartan nderekaken menggih punika weddingipun jumbuh kaliyan wigatos sing perlu kula cumantaka migas wasana nggo bilih anggen kula cumantaka nganturaken agunging pangaturun nggo bilih wonten kladuge tumindak ping kleter anggen kula matur saha dereng saha sapunipun kula namung cadhong sedutuka bilih klepat nyuwun pangatura sagengipun para tamu ingkang subeng pakurmatan menggawe dakos sing perlu ingkang cunduk kali jeban kula minangka pambiyara kepareng kula ngaturaken rantaming adicara anget sasana pin sasana ndongkap dalu monggo kita purwakani kanthi waosan umul kitab liridhoillah wa syawatu rasulillah syai'ulillahi lahumul fatihah billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi kanthi sababipun surat Al-Fatihah mbak ingkang dipun gebyur utawi dipun jamasi nggih punika Mas Bagus sinarwan Mbak Intan pikantuk berkah kanugrahane Gusti kang murbeng dumadi. Sagung para tamu ingkang sedaya pakurmatan kranten Kanjeng Kadi Ali Anjasmara ingkang miyos saking Laladan sanggih punika Winanga Madiun anggenipun dengkaraken nggih punipun gendhingipun Mas Operator nggih. Monggo Mas Operator gendhinge saking jenengan.
Kaca. Gedengku samu serapat. Isine gabah ya. Yo wes. Heeh, jere kok. Campur anipun rombang saking lalatan lan winongo ajonnya wasam Gatotkaca ingkang wiya saking Dekantara nenggih punika saking laladan winongo sampun prapta lelenggahan jajar ing kapar kursi rinengga paripurna anggenipun ngaturaken Sang Rama dalang ibu Kang Mas Abiyali jemput inggih punika Mas Bagus sinatan Mbak Intan saking Tepas Wangi tumuju sampun manjing ing Tepas Wangi Gya Mas Ali ngaturaken nggih punika Mbak Intan Sinarpan Mas Bayu saking Tepas Wangi tumuju garing bias biasane garing bias seneng Binarum swaraning audio production hangiringi pindhahipun jengkaripun nenggih punika Mas Bagus sinartan Mbak Intan ingkang kaparagan mangarsani pindhake nenggih punika Mas Bagus sinartan Mbak Intan nenggih punika Kang Mas Abi Ali Anjasmara miyos saking laladan Kelurahan Winongo
ulun-ulunan deni mampah tumapak ing padha anut pileting Rama saking audio production. Datan mingkuh saruining pekewuh tananan hamung harjaning lampah tindak ing Mas Bagus sinartan Mbak Intan tansah kalis ing rubeda nirbaya nirwikara. Abi Ali nenggih punika minangka pelatih bedhug utawi guru kadroh ingkang sampun kondhang Hanjayeng Bawana. Arsa ninjak ngaturaken tindakipun pinanganten calon ingkang dipun jamasi saking ingkang sawijining ungkulipun wingkingipun Kang Mas Abi Ali nenggih punika Mbak Intan Samsinatan Mas Bagus tan begandengan asta ngasel rasukan ingkang ijo raya-raya pindha lumembak tanem ingkang gumandhung ingkang katipun maruta wanda. Dungkap ing sangejinging tratah agung campar kursi rinengga jebabah nenggih asta Kotang Hanta Kusuma ingkang miyos saking Dirgantara. Pak jenengan rada ora nutup. Ya, apa? Lah kene ra apa. Gadet kaca. Londonan arsa kasumengkemaken wonten pepadaning ingkang Rama darah ibu. Betos kula kagem Rama tuwin ibu. Mugi-mugi angen kula dipun janasi pikantuk berkah kanugrahan Gusti ingkang murpen dumadi kang Rama tuwin ibu. Iya ya nduk pangestu putahan nono Raliwanto tak suwenil liramu siang pantare jarum ring Gusti kang maha suci muga-muga sing kok ayu jumbung sahayu sing kok tuju bagya mulya sing kok sejo ngono ya nduk. Nggih Kanjeng Rama tuwin ibu. Kula mekaten Kanjeng Rama tuwin ibu. Mugi sugeng bektos kula kunjuk wonten sehandap padha paduka Kanjeng Rama tuwin ibu. Iya pangestune Rama Tapanana Raliwanto tak suwun ning sirarmu siang pantaraning dalu. Mring Gusti kang maha wiken muga-muga anggonmu ngayahi bebrayan agung tansah Gusti kang maha agung jangkung apa sing dadi tujuanmu ngono ya. Nalika semana Sang Rama dalah ibu katon elus pamidanganing niwir rek maneh kanthi asung pepuji mring Gusti kang murbeng dumadi. Jroning tumuji kebetos kula Kanjeng Rama tuwin ibu. Mugi-mugi salam salin kula tansah rumentah tumrap satul paduka Kanjeng Rama ibu. Iya nduk pangestumu tampang-tampang lho. Raliwanto sliramu paripurna anggenipun sumungkem wonten pepadaning Sang Rama darah ibu. Mas kula pasrahaken jiwa tuwing raga kula wonten ing paduka Kang Mas. Iya Dek. Karwa ningsun kang ndak dama-dama tak tresnani. Raliwanto sangestune Kakang Tapanana muga-muga disekseni sagung prayagung ing dalu iki. Gusti murbeng dumaji tansah paring kanugrahan tumrap awake dhewe sak kloron ngono ya. Nggih Kang. Griya paripurna anggenipun sumungkem wonten pepadaning Kang Mas Ali Abian Jasmara
dipun lurapaken wonten ing kursi pelaminan ingkang dipun derekaken taruna tuwin taruni kekalih ingkang ngaso rasukan ijo royo-royo ijo godhong ijo mengku pasemon ikatan jomblo sudah diikat. Gatot kocone gebres iki serenek corona lho Bi. Diliput Ki Demang TV juga dari youtuber dari Madiun Selatan Mas Husin satane Mas Nanang Mas Wawan dari Kebonsari. Semoga YouTube-nya bisa berkembang atau pesat jaya. Siap. Siap. Tumapae kabiyali Anjasmara pindha Gatot Kaca ingkang gandrung kalian Raden Kusumaning pergiwanane pergiwane wonten pisah ke Jakarta niki. Selamat duduk berdua Mas Nanang dan Mbak Intan. Terima kasih Cak Bun. Semoga dekorasi weddingnya kerjasamanya dengan wedding Kang Kondang dari Belar Kebonsari. Siap. Lulus Raharjo tindakipun Mbak Intan sinatan Mas Bagus dipun pandegani Kang Mas Abiali miyos saking Laladan Winongo